Papan wisata minat khusus mekaten pancen dereng kathah kapireng dening para warga masyarakat umum. Ananging menawi panjenengan kaleresan tindak tumuju ing Bantul para pamirsa, mboten wonten lepatipun mampir ing laladan wisata edukasi Tempuran Opak Oyo. Kados mekaten menika swasana ing papan wisata Tempuran Lepen Opak Oyo ingkang dumunung ing Dusun Baros Tirtoharjo Kretek Bantul. Papanipun ingkang asri temtunipun ugi damel sengsem lan renaneng penggalih. Saged kawuningan papan wisata menika asring dipun dadosaken jujukan wisatawan minat khusus mancing, camping sarta papan kangge panaliten lingkungan sarta ekosistem pagesangan ing wana mangrove. Tiyo sawane kadang tani ingkang tumut damel ijem laladan menika sarta tumut ngemonah lingkungan Tempuran Opak Oyo waleh. Ing papan menika menawi setulan minggu dados jujukan kathah tiyang ingkang badhe plesir. Tiyo Bloko ingkang tindak nginggar-inggar penggalih ing papan menika kathah-kathahipun para wisatawan minat khusus ingkang remen sanget kalian alam. Biasanipun para wisatawan ugi kathah ingkang sami camping ing papan menika sinambi ningali ilining Tempuran Opak Oyo ingkang asri. Tiyo Bloko sedaya gubuk menika ugi piyambakipun ingkang yasa kangge saged narik kerentekipun para wisatawan. Kami saking warga Tirtoharjo Dusun Baros Muneng terkait napa niki konservasi mangrove dan lahan yang ada di pesisir dekat Muara Opak niku saya sangat kagem wisata ingkang sepindah lajeng kagem konservasi. Nah, terkait kebutuhan ingkang dipetahaken nggih menika salah satunya akses jalan, penerangan dan fasilitas dasar yang menunjang untuk banyak tamu. Khususnya MCK, terus penerangan sama aula. Minimal itu yang dipetahaken warga terkait dengan kebutuhan ingkang wonten mriki. Menawi sonten papan menika kimboten nate sepen saking para wisatawan lokal. Ningali kawontenan ingkang dipun upengi wana mangrove, tiyo ugi ngandharaken bilih papan menika asring dados papan tujuanipun para fotografer ingkang sami mburu foto peksi blekok segoro menapa dene para mahasiswa ingkang nindakaken panaliten mangrove menapa dene sanesipun. Mekaten Adi Nugroho lan Wendy Wicaksono Asung Palapuran.